Yo. Ya. Oh. Yo. Eno swantara manunggaling cipta rasa budi karsa angin maha suci ing lahir abadi gedhe saiya sate koprayata mandang bangun negara prawadya sami tanggaping sasmita dan mara posinandur angabaki lakon sampah kutha turis ngayahi bagoryan negeri kecumang kaput di lohong goyang barit sing negara Sakian kae komproyok tumandang bangun ya. Sehat. Orang tahu ketemu kok yo. Lah kowe ora tau ngejak aku kok yo. Sik, jong iki rambutnya kenapa iki? Jong iki. Rambutnya basah. Rambut kok warna-warna. Ngarep omah. Karo aku dheweke guyang-guyu. Sajake hati apa namake carane manggung saya gawe-gawe Senengnya apa? Ulat dawa. Ya. yo ulane ditokke. Mas Danu, ada requestan ulat dawa, Mas. Sampeyan iki nggawa ora to?
Kula tak? Ditokke. Kula niku kula tinggal ngomah ya. Oh. Oh. Lah kok tahu? Aku mau nyapa. Eh. Iya, tulangnya dawa-dawa jarang. Helm. Iya Mas Yo. Oh, jan dewa ki nakal kok. Dewa-dewa kuwi lho, jongimu, Mbah. Gede tur dawa apa piye? Gede tur dawa dewa ki. Gede lho. Pripun, Mbah? Kok ngomong nonton lho niki? Iya, ning kudu wangi-wangi ya, Le. Kalau dikon melu-melu iki aku. Lah iya. Salah kok nyerak. Yo. Urung bobono yo. Lah recek. Ayo. Mas ora marem. Iya lho, Mas. Tulangnya sapa? Oh, elak lagi. Bulan menyamar. Kering. Pijat, pijat, mata gadiye, aku terus jeret, ngene rasane, apa tak wite, arti maksudnya, impen terpengine, kok hanya lagi. Lepas itu yo. Ayo, rebutan ayo. Turun dulu ya. Pijet, pijet, mata gadiye, aku terus jeret, ngene rasane, apa tak wite, arti maksudnya, impen pedangnya.